parekoten Prayetno Sumiris Sumiris eko balik titiyoni kondoyoni Trisunyo Purnomo Sasi Oh Manik Moyo Lah kok ngeligo pusaka kadiwaten Kakang Semar sampun mboten wonten raos sabar malih wonten manahipun ingkang rayipun Manik Moyo dinten sak mangke Kakang Semar keparing maringaken dateng atmojo panjenengan Bagong menapa mboten menawi mboten kula mentala bumi angus padukan pring apus mriki Kakang Semar sabar to ora kaya ngono kuwi lah kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong Bagong iki wong srogal srogol Bagong iki wong kebak sembrono nek tok tanduki malah kowe engko kewirangan dhewe lah rak tenan to dewa-dewa kalah musuh anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mubal babaring nepsu ingkang mbok ora iso mbok keperwekasan gawe wirangmu dhewe kula sampun mboten peduli Bagong mboten panjenengan pasrahaken kula ingkang badhe damel bumi angus padukaning pringapus weh lah dalah wis iki men durus bapak ora usah nesu manut karo bapak nek ora manut ndak malah ora klakon aku mangkel kok kaya lanang-lanang dhewe Bathara Guru kok dumet tangane papat ayo gelut karo aku ning tanganmu loro wae lho tanganmu loro wae piye wong tangane wis papat kok wis kowe ora usah ngelu-melu ben bapak men bapak go men bapak terus saiki karepmu piye kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candra Dimuka. Weh, lha aku ki wong tuane. Nek Bagong cilik lara gedhe tekaning pati, aku sing ora entuk. Aku sing ora trima. Lajeng paringipun Kakang Semar kados pundi? Dewa Daru Jaya Daru mbok wenake Bagong apa ora? Bagong sampun wani kalian kula. Mboten badhe kula paringaken nadyan kanthi syarat srana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken kowe kanduwa saiki kowe kanduwa syarate apa wae bakal tak turuti aku mesti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manik Moyo tan samar pamoring sukma sinukmaya Sinung moyo winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana. Syarate apa? Gandeng Bagong sampun wantun kalian kula. Tegesipun Bagong sampun wantun dhateng paosipun kadewatan. Wantun dhateng panguwasa ingkang rayipun Manik Moyo. Terus dosane Bagong aku sing nyandang, lupute Bagong aku sing nebus. Ora apa-apa kowe kandha. Menawi Kakang Semar mboten ngeparengaken Bagong kula buyung dhateng Kayiwangan sak menika ngaten kemawon. Kakang Semar dados lintunipun. Ijole piye? Kakang Semar kula buyung dhateng Kayiwangan. Sawise tekan Kayangan menika purbawasa menastanipun ingkang rayipun Manik Moyo. Wonten ing kayangan sak mangke Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi piduna saking rayipun Jatimurti sagah menapa mboten tak lakonane aja dadi jale Bagong aja Pak aku ra ikhlas nek bapak munggah ning kayangan dipidana karo Bathara Guru ora apa-apa Tru ra ngrasa nangis ku bapak sing tenanan ki ngono kuwe supaya kowe ki apa mende gegayuhan terus lakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti yo ngikhlaske sing jeneng wong tua netepi tetembungan anak pola bapak keprada kuwi ngono kuwi ya Pak ya. Wis asah ora masalah. Bapak iki wis tuwa iki lakune nang di menes ta. Kejaba ora mati ta.
saiki ya mati, sesuk ya mati, ora masalah. Dene tapuk sepatu cangkemmu kowe. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong ki omongane bener. Aku urip ya wis pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tanda-tanda aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa ki rak padha karo bapakmu ki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wis ikhlas kok do nangis sing apa? Ya meng ngene wae bapak ki sadurunge mati kon ngetokke sertifikat iki cacahe pira? Pak Raimu lah weh ngono lho truk kan adil adil jengol pemacat wong kok sedih harap-harap kok warisan lah ojo pak aku duwe sertifikat telu ngandel ora didom sik pak gak mati lah masalah bagus pancen setan tenan kok ojo pak emak pak apa aku tak melu Bathara Guru aku ra piye-piye aja nek bapak menteng kayangan nek bapak munggah ning kayangan bagong tak labuhane pukulan kula ya digawa teng kayangan dipateni kula ya kerep pukulan reng aja reng wis terus aku ya wis tuwa, umurku ya wis pirang-pirang. Wong urip ilakune nang dine, kejaba mau mati, bapak mati aku ya tak mati. Wis kira sa melu-melu. Aku ora mentolo ro kowe. Aku ya ora mentolo ro bapak, ya ora mentolo karo kowe, Reng. Nek bapak arep dipidana ro Bathara Guru, kok ya arep dipidana ro Bathara Guru. Pukulan kula mboten kantun kula yo melu teng kayangan mang pidana sisan kula. Truk. Bagong kok ora nangisi awake dhewe ya. Uteke buntul telek kok. Wis blas ora ndek perasaan apa-apa. Gong. Iki wong telu iki dong labuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu nang kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu nang kayangan, berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Wae aku nang omah wae. Nek nganti aku kok gagal gegayuanku mbangun iki, sapa sing dicucuk? Wis, nek pancen do ikhlas mbelani aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do mbelani karo aku. Pun mulo gak digawari. Pun mboten cari takon nang cemplung kawah blung modar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petruk. Pahlawanku. Ya dilukis. Wah, angel, angel lukis matamu iki lho, Reng. Setan tenang rata tenang Kakang Semar piye panjenengan sampun ikhlas ora ikhlas sebab apa wong mung mati kok ora ikhlas mati kuwi sangkane dhewe-dhewe upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake nolo garing ikhlas mboten ikhlas ngopo bapak ora ana kok kula kene urip-urip anjing sambat sebut karo sapa Petruk ya ikhlas mboten ikhlas pun pun mangbeta kula telu-telune teng kayangan ganti sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplung aku ning kawah Candra Dimuka ulun bakal maringi Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru lawan Bagong Semar Badralaya.
tresnane mas-mas kuro bapak aku. Nganti wis ngiklasake nyawane cemplukke nang kawah ming padune aku ben entuk Jaya Ndaru karo Dewa Ndaru. Kok sepi ya suwe-suwe. Ora ana sing takjak omongan. Ora ana sing takjak geguyon. Monggo aku nek tangi turu la ora raope langsung ketemu gareng terus do ngopi wong loro. Raketang pahit. Terus udut-udutan raketang tegesan. Ning sing penting ra iso ngulir budi ngasah kadewasan karo kakak. Petra ya ora ana. Monggo Semar iki janjane ya kuwi tresno tenan karo kowe lho Pak. Kowe mesti ngekai ngemu-ngemu karo aku arep pameng lumrah ngemu nek wong cilik-cilikan nang iso digawe urip. Aku mau kok ya ora melu ta, Edan. Terus sapa sing arep bantu karo aku wis iki nek aku mlayu nang ndara-ndara Pandhawa. Matur ndara Puntar Dewa. Matur ndara Puntar Dewa. Iya piye, Bapak? Bapak kali gareng kali Petro digawa teng kayangan. Lah kena ngopo? Belani kali kula. Lek ajeng dicemplungke teng kawah. Lah kok kowe ora? Kula mboten melu. Menungso apa kuwi Werkudara geceken sirahe? Wah, ya. Dias. Modar aku. Iki nek lapor nang Ngamarta, upama aku mlayu nang Darawati. Matur sinuwun Kresna, langsung ana mangadilen wae. Ana jasmin maning nang jagat wasane Ngumbadara. Ana apa wae, Gong? Kok kowe tawang-tawang tangis? Matur Ndara Kresna, Bapak Semar kali galeng kare Petro digawa teng kayangan. Lho. Sebabe apa? Sebabe mbelani kali kula. Lah kok kowe ora mati? Nggih, wong baterene tesih wutuh. Wala dalan sencaki larakan. Sendika kersane Daud. Lah tak mati meneh. Nek ndi ya iki? Polsek kowe apa ya? Lapor Pak polisi ada kematian. Di mana TKP? Di kayangan. Nah, mumet polisine lar nang kayangan. Gimana sampai di sana? Patroli enggak bisa sampai sana. Sudah terserah, kamu urus sendiri. Wes, rampung. Siapa ya? Sowan Prabu Dasa muka we, Pak ya? Prabu Dasa muka iki kejeme ra jamak-jamak. Munteng we dipateni. Jane gantran. Wes wis cilaka iki wes. Weh. Oh iya, Ding. Bapak iki sing ndek sedulur. Ngendikane para sing do ngerti iki, bapak iki mbiyen lahir ndok. Eh, kok bapak to? Sang Hyang Tunggal ki nglairke ndok. Terus kuningane dadi Sang Hyang Guru, kulite dadi Watogok, teleke dadi Semar. Eh. Putihe, telek putihe dadi Semar. Weh. Ndok putihe, Ding. Nah, weh, wah. Watogok. Aku sing rawuh, wah. Wah, aku njaluk tulung ya, wah. Bapak digawa nang kayangan. Nek si Watogok ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu, wong. Po. Omahe Togok ngendi ya? GPS. Togok. Oke, Oh iya. Oke. 18 menit saka kene. Ah, parani tenan.
Iku sak nyatane konjang seret winangun. Dukuhan jurang porong sintoning lenggamat dan mbak dukuhan jurang porong menikoto warnani tilas jawoto ingkeng manjalmo dadyo puno kawan awas doki lurah toguk ya tejo mantri ya sang catu guru ya sang tejo moyo risa juga lenggah madaling baliwismo datan mubah datan musik nampi soani pun ingin ngerayu nengge kilurah Sorowito ya kilurah Milung datu geraka paning kali kilurah Toguk ya kilurah Catu guru mulat soani pun ingin ngerayu sawat abis ingawi anyaket pisoani pun kilurah Milung Sorowito arso ngeruk mengdoyuk lurah Toguk Catu guru dan joko mangguru jering pangan juga yang diring kababaring lisan Tebang
layungan loma lengkung tumalong rumambat wetyan wesemukan mawur raras selamat kamu tolong ana ing jurang borong kene pengestune Kang Togok sametek aku Kang aku ngaturke bektiku katur ya Kang Togok ndak tompo ora kok kaya ora kaya biasane kok kaya lesu kaya ora duwe kreket lan sarengat semangat nggone Kang Togok manem Brama kelawan rawing ratu agung sejagat mbora leman lu ya panjen bener aku ki janjane lagi ngelukur lah ngapa ora kok kowe kok saiki kok aleman kok rupamu kaya gendut dalang cong waidut ae karang ya tukule rambut ki ora ajet ning ya ora apa-apa malah tambah bagus lah iya lah ngapa jarene dina iki kowe nyangseni karo aku golek bendoro anyar golek raja sabrang didadekke bendoro men penguripane iki lancar jane ngono lah kok ora sida kok malah begogok ning ngarep omah aku ki ora mikir karo awakku lah mikir apa prasaja wong kancamu ki ya ming aku nek kowe duwe bot repot ya mesti tok kandhake karo aku to Kang. Semono uga nek aku duwe bot repot ya tak omongke karo sampean diudari bareng-bareng. Ora kaya biasane anggremu ni golek juragan anyar iki mempenge ora jamak-jamak. Lah kok saiki kok nglokro iki jane sing tok pikir apa? Ora kaya biasane aku ki kok gagas impen ya, Lung. Impen apa? Impen sing ana magepokan karo sedulurku sing wis suwe banget ora tau ketemu. Kowe ndek sedulur to? Duwe no. Sapa? Sedulurku ana ing donya iki jane ming siji. Sapae? Ya kuwi Semar. Lho. Semar kae sedulurmu to, Kok? Kae adiku. Weh, ayo. Mula kok nek Petruk gareng bakong ketemu aku kok le mreteli sandangan sak penake dhewe. Ayo kaya ngono kae pambegane anake Semar. Monggo Semar kuwi uripe ning tanah Jawa, kowe karo aku uripe ning tanah Sabrang. Lah kok dadi Semar ki manjing ning impenku. Lah kowe ngimpi apa perkara Semar? Tanpa kanyono-nyono kok Semar ki kaya numpak prau. Loh, ana Sumatera apa? Ora. Lah kok numpak prau? Semar numpak prau, aku ngawat-awati saka pinggiring segara. Ora nganti kanyono-nyono, prau kena ombak gedhe, Semar kendang kaprancondang aku bengok-bengok. Sak seru-serune mergo weruh Semar digawa dening bantering alun. Ning Semar wis ora keto, kaget aku nangis tangi turu ngantian. Mongko ora tau ketemu lah kok dadi bareng aku ngimpi babakan adiku lanang Semar kok nganti mbrebes mili. Impen kuwi werna telu, Kok. Titiyani, Gandayani, Puspa Tajem utawa Kacitra Kasudarsana Kadara Dasih. Impen Titiyani kuwi wancine jam 09.00 tekan jam 12.00. Kuwi ming wong duwe pepinginan sing ora klakon tegese wong lindur, wong ketonto. Upamane kepengin tuku penganggon mongko urung kelakon nganti ketonto kegawa ning ngimpi kuwi jam 09.00 tekan jam 12.00 Titiyani Gandayani iki jam 12.00 tekan jam 02.00 kuwi impene wong turu wong ki nek ora ngimpi jam semono kuwi ngibarate wong mau wis bisa disebut mati suri. Oh malah kuwi ngerti. Ngerti. Lah terus impen sing pungkasan ya kuwi
Pospo tajem utawa kadorodase kuwi jam 2 bengi tekane jam 4 esok. Kuwi impen sing bakal ana maknane. Aku ngetangi gregah kuwi wis krungu kluruking jago. Lah nek ngono impenmu kuwi klebu impen pospo tajem utawa kadorodase. Kuwi impen sing ana maknane. Terus maknane apa? Lah kuwi sing aku ora ngerti wong aku ora nggawa bukune. Mangka biasane aku ki nek ngimpi mesti tak tileki nggon buku, nek ngimpi segara kuwi ya paling ora nol. Terus nek kapal kuwi papat ya tukunen bolak-balik. Kok mudar ora. Wong limpen tenanan kok malah disambung rapet ki sing ora-ora. Lah aku ya radong kok. Ning saya suwe kok atiku saya melang-melang kaya ninggal jejabang nepi ning Balumbang. Ku kene ngopo-opo ya, Lung? Lah wong ado puruke kok kowe iki arep ngopo? Upama kowe iki tekan gone Semar arep tetulung karo Semar ya wis kesuwen to, Gek. Wong tanah sabrang karo tanah Jawa ki dadak liwat segara kok aneh-aneh. Mbok ya wis ora sanggagas sing werna-werna, gagas karo uripmu lan uripku ayo golek juragan ratu sabrang sing anyar terus diderekke wis ngono wae netepi karo kewajibane awake dhewe urip ana ing alam padang minangka dadi batur sing tukang tutur-tutur karo bendarane awake dhewe yen ana tumindak sing ora bener kuwi kewajibane awake dhewe ora usah dadak aneh-aneh. Lah iya ning kok atiku ora kepenak atiku krasa ora jenak ora sato gagas wis to. Nek tok gagas terus-terusan malah ora prayoga kedadeane. Wis saiki ngene, budal kowe arep ngajak nendi? Ayo tak dereke. Perkara impenmu kuwi sisihna saka rasamu. Mengko nek kesuwen kowe karo aku ora netepi kewajiban, malah ngrekoso. Nampa duka saka dewa malah ora kepenak uripe awake dhewe lho, Gok. Ing. Togok yen malegak legok Trembilong kang Sorowito Ong Ing Ong Jereng ngantos bida iku ora togok tuwin iku ora bilut kedadak ingkang mletek-mletek saking katebian nyumurupi lenggah iku ora togok Cantogoro. Nah canda we wok aja kaget wok aku sing teko anakmu lanang anake Semar Bagong wok aku sowan ya wok togok sayangku. Katri gumulung mangrempake gwadya
Makiri rero nang kono magawiya kelariro wang-wang. Oong. Makiri rero nang kono magawiya kelariro wang-wang. Oong. Iki ora pangling rak. Bagong to. Heeh, wah. Lho kok tekan kene. Ngrekoso e goleki alamatmu iki. Ning nyatane tekan kene. Aku ngaturake sembah pangabekti kula. Ku katur ya, wah. Ya tak tampa. Wah, edan kowe tambah sugih. Ya mergo saka le nyambut gawe nderekke ratu-ratu sabrang. Heeh, ora ning lho, wah. Lek mung sugih ki nguthuyul mburimu kuwi ta, Ga? Ora ngawur iki Pak Dimu Bilung. Wah, iku brengos barang saiki. Samet kowe, Gang. Samet, Pak De. Ya syukur. Karo sapa dhewe? Lah kok dhewe kok dulur-dulurmu ora tok jak tilik karo Pak Dene? Sepisan aku tilik kawi dadane Siwa Toga. Heeh. Angka loro. Kowe dedet ora kok? Kan duit. Kowe sandangmu teng gebyar ngono ketok nek saiki wis rada mukti. Mula nyambut gawe sing apik. Nyambut gawe apa wae iki ditememeni, ditenani. Mergo kuwi bakal awuh rejeki. Nek kowe entuk gawean nyambut gawe mung tok sepeleke arep nyambut gawe apik kaya ngopo ya rezekine bakal rendet. Nek nyambut gawe saanane ning ditenani kuwi bakal awuh rejeki. Matur nuwun wejanganipun Siwa Toga. Yo. Lah terus kowe mrene arep ngopo? Wah. Hmm. Aku arep nangis, wah. Lho. Arep ngopo? Arep nangis. Nangis mergo kowe tak omongi ya, wah. Iki mau omahku geger. Geger mergane aku kira kepengen bangun wewangunan kanggo srana ngundhake penguripaning para masyarakat. Heeh. Lah sranane kudu ana syarat srana sing winastan kayu Dewa Ndaru karo kayu Jaya Ndaru. Hooh. Siwa ngerti? Ngerti, kuwi papane neng kayangan. Terus ayo tak takon karo Watami. Togok. Togok. Nek awas jenenge iki Siwa iki jane kakangne bapak. Iya, tuwa dhewe aku. Nomor loro bapakmu. Nomor telu Bathara Guru. Bathara Guru iki sengetro bapak ya, Wong. Oh wis suwe. Mergo bapakmu ngantekan sprene iki ora tau gelem sembah, ora tau gelem tata krama karo Bathara Guru. Ya mergo bapakmu iki mendem rasa mangkel karo Bathara Guru. Nek jane aku dhewe iki ya mangkel. Mergo di apa diapusi karo Bathara Guru. Nganti saiki guru dadi dewaning para dewa iki mergo aku disingkirke ning jagat ro bapakmu. Wah, wow, bener. Heeh, terus. Bathara Guru rawuh nang nggon aku, wah aku njaluk Dewa Ndaru Jaya Ndaru dadi geger. Lho. Geger. Aku mungsuh apa jenenge iki? Dewa-dewa perang. Perang. Mulai edan kuwi. Kowe iki mung ditakok wani karo dewa. Nyatane menang kok. Lho, iso menang, iso menang. Ora ndelok? Ora. Wah, telat lah mu teko wae. Sono iki nang ndelok wayang jam 09.00. Ora mbengi-mbengi lagi teko. Ah ya wong kekuatane utawa duwene lho kalodangan lagi saiki kok. Lah terus Bathara Guru nyekel ces. Tria apa nah? Apa? Pusakane Bathara Guru Jestri Sula. Jestri Sula. Aku mlayu, gareng mlayu, Petruk mlayu. Terus bapak ngadepi Bathara Guru. Bathara Guru dawuh ngene. Taunana Windanana kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru ora bakal tak paringke Bagong. Terus bapak syaratte apa? Aku manut. Aja kok wujud bondo donya. Patiku aku ikhlas. Nek kakang ikhlas patine di dadi srana syarat bebono kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru Kakang Semar tak boyo neng kaya tak gowo-gowo neng kayangan tak cemplungke neng cawan kawah kawah Candra Dimuka
Gareng nangis, Petruk nangis. Gareng yo melu, Petruk yo melu. Lah saiki Semar karo Gareng karo Petruk digawa adimu sih sapa? Betara guru kuwi ketoke arep dipateni nang kawah Candra di muka wae. Tunggu kowe. Wah, cangkeme, cangkemmu. Kono kuwi kaget kok malah nyangkem-nyangkem kowe. Kaya torong. Torong dengkulmu tenan kok aku ora ngapu. Walah, gak ora. Ayo lu dan mandi moyo gue piye tuh yuk. Karo kakak ni kau isi sengit kau yang mana gue. Lah terus piye kong. Lah aku rene ki aku arep nyuwun senjata pitulung karo Siwataga. Gandeng kowe kakak ni bapak. Nek kowe ora mbelani bapak, berarti kowe iki ora tresno karo bapak. Aku tresno karo bapakmu. Ah saiki piye carane Siwataga supaya mbelani karo bapak. Wes wes ngono wae. Nek si ora gelem belani karo bapak, ora meng aku sing ora trima. Ning sak anak putuku ora trima karo Wataga, ajar dhewe kowe. Si wong sapa-sapa karep diamuk lho. Wis gawes, mangsulan. Gong, apa? Aku wis sumpah sak jek jumblek wis aku wis emoh munggah ning kayangan. Wis dadi titah yo dadi titah. Waduh. Ah terus? Lah nek kowe pengen njaluk pambiyantuku aku ya iso mbantu ning ora munggah ning kayangan. Sapa sing kon munggah? Kuwi tuyul mburimu kuwi. Milung. Milung. Milung ya ora gelem munggah ning kayangan. Lah terus? Kowe wae munggah ning kayangan. Wah tak suwek tenan lambemu kowe. Aku iki njaluk pambiyantuku kok malah kon munggah ning kayangan. Seranane kowe tak gawe supaya gampang mlebu metu kayangan. Seranane piye? Kowe tak gawe wujuding titah sing gampang mlebu ning kayangan. Sapa kowe? Ning kowe gelem ora? Ah gelem, wonten aku iso nyelametke bapak. Tak gawe tak salin wujude bendaramu Madukara. Ora guyon lho, Gek. Serius. Tenan. Aku dadi Ndara Janaka. Hooh. Iso apa? Lho, iso. Apa dianggap aku randi kasekten apa piye? Wuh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 u
padake corong ora. Senenge ndelok cangkemmu kok, cangkemmu kuwi. Karo padene kok nyangkem-nyangkem kuwi ora. Sagu ora. Sagu. Nek sagu. Toto-toto. Carane piye? Merem. Hah? Merem. Engko nek bablasen turu, aja turu. Merem ngampet tambegan nak cipta. Engko nek dadi Raden Janaka, kowe mlebu metu kayangan. Ora ana sing ngelikke mergo Raden Janaka kuwi biasa mlebu metu kayangan. Heeh, aku ya biasa mlebu metu. Lah iya. Nang ora kayangan. Iya, sanane nek aku. Lah iya. Wis tak cipta ya. Heeh. Pokok tak munggah nang kayangan. Yo. Engko nek tekan kayangan Tanjine lo Bathara Guru. Nek perlu tak nehi kekuatanku kowe iso ampuh kegila-gila. Asik. Nyeneng kenane. Jame tak peke, Ga. Ojo. Anggere ngalem kok njaluk apa-apa arep dijaluk apa. Waduh untune dibehel. Gleleng tenan, wah gaya tenan saiki jan kemajuan. Ya wis men kalang ya. Karepe mbok dimu. Mbok dhewe sing ngopo? Isih. Tapake. Lho. Apa-apa arep dijaluk ora. Wis gak gawe dadi gawe aku tak gawe go ngejo kuatin. Ah, wis. Orang leleng naik ngono kuwi. Maksudnya? Kuwi kuwi dadi Janaka. Mulan moro sangar jenis menyukang kamanungsan.
ora aneh-aneh kok malah aku dhewe malah nek weruh rupane kaya ngono. Bu Agus ora jamak. Tege. Lah suarane ketara. Wah, janangan e nyuarake Ndara Janaka iki. Coba nyuro. Tege ngono. Tege kekasaran. Tege. Palusen. Tege. Coba digedhekke sithik. Ucel-ucelen. Katone lho kowe. Suarane larak ngono. Tegek. Ah, semono kuwi wis pas. Ndara Janaka ana apa tegek? Tejo mantri. Nggih. Niki ponokawan sami dibuta Bathara Guru. Panjenengan kedah nyelametaken. Iwang pikulun manik moyo tegek sing wani mboyong Semar Garing kelawan Petruk. Nggih. Aku tak munggah ning kayangan tegek. Monggo mawon. Sing isih tiket pesawat opo tegek? Kandel ora, wong-wong Sembrono kok dadekke satriya serius. Ah mesti ora serius. Tegek. Pun gak minggah teng kayangan kula wis jeleh nyawang satu gatok tugat tugat. Iwang pikulun manik moyo uram nglepasake Semar Petruk lan Garing aku ingkang ora trima tugat. Tantrimanipun Raden Janaka tekun bayar dua kali lipat. Luwek besar munggane kayangan yo sakarmu ora yo sakarmu. Tegek wonten dawuh. Aja ngono tegek aja jeleh. Ulun berangkat saiki. Nggih pun ngantos santos. Tegek nun. Janaka kuwi nek mlaku kudu nganggo gending. Wala wis iki, wis iki. Wes iki meng areng rusak tatanan iki. Subuh kasminto. Subuh kastowo. Nalikane. Wah, tembangi dhewe. Rahim dalu. Iki gerangan yo ora tonjo kok, Gok. Wong Bagong kedateke Janaka iki ra malah kaengko ditonton kawula ra do ngisini sing Ndara Janaka nek konangan sing asli piye? Mbok semen mutar mbok men. Aku yo sugah caturan ro Bagong ora mesakake galo kae malah nyaruk-nyaruk lemah bleduke ra jamak-jamak. Joget kok kaya jatilan kaya ngono. Wis ben nengke wae ngono. Ora ana apa. Kowe karaku engko nampa duka. Ora, wis nek ora ngono ndak Bathara Guru tuman wae ayo. Awak dhewe mangkat golek juragan. Yo. Anggone pranone. Percawate mabur eling ana eling anone anane eling ana berkah permanuke mabur bar wadahe saiki manuke
ngabur kabeh ya ben. Nalikane roh lali aku raeng dalu wong ngeneng-ngeneng kewe yoga ki gampang kok. Mandora ngantuk. Pukulun, pukulun. Lali aku. Yam-yam perjiwatan. Boyo mirah boyo ing sun-sun remet. Dadi mecot. Pukulun kula ingkang sowan wonten ing kaiwangan Suralaya pukulun kula ingkang abdi utawa tetapu jangkara pun janaka pukulun boten mangsulaken Kakang Semar Petruk lan Gareng kula ngamuk wonten ing kayangan pukulun mulat mara Sang Arjuna semuanya kang kemanusan liwat kene belok kiri lurus wae ora iso suno pukulan aja lali meneh pukulan kula ingkang sowan wonten ing kayangan Suralaya pukulan cita ora pas kok iki mah Oh,
dalu ara ara abyar syarat lintang kangku madap tete sonya matyo ratri pemerang kandaneng bos pito ong karengguan putyaniro sang Dwijawara amrangang bersuaraning matu pronto Oh,
Semari kotin merayat no semuriris semuriris iko balik Kakang Semar, Kakang Badranaya. Lah kok kaget atiku Bathara Guru. Bareng tekan kayangan bebandanku mbok uculi, anak-anakku mbok luari. Iki jane karepmu piye, Bathara Guru? Kakang Semar, sepinten kalepatanipun ing ngrayi tadah wadono? Kula ngremaosi lepat lan menapa ing sampun kula aturaken dhateng ngersanipun Kakang Nayantaka nalika wonten ing padukuhan mring apus kawit. Menika namung kinarya samudana hanjajaki dhateng madhep mantepipun Kyai Semar anggenipun bebantu dhateng kang putra pun Bagong. Piye-piye, ha? Kyai Semar Kakang Badranaya kula atri lenggah wonten ing nginggil sampun ngantos kados mekaten menika. Aku mbok kon tata krama, mbok kon nyembah. Aku wis samapta ing gati sawiga ing diri. Nek pancen kuwi dadi sarana tumuruning Dewa Daru lan Jaya Daru, dadi syarat srana Bagong kene bakal mbangun papan panggonaning para kawula kanggo ngundhakake marang uripe. Inggih. Namung semanteno Kakang Badranaya sedaya ingkang kula aturaken dhateng ngersanipun Kakang Semar menika mboten lair batos. Tegesipun sak mangke kula mboten darbi niat nyemplungaken Kakang Semar wonten ing kawah candra dimuka. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun tumindak kados mekaten. Jerjengan dika menika kalebet tiyang sepuh kula, kadang kula werda Kakang Semar Badranaya. Kuwi tenan apa piye Bathara Guru? Lair batos. Kula mboten badhe wantun matur dhuwur dhateng ngersanipun Kakang Badranaya, Kakang Ismaya. Semar koten prayatna. Samuriris eka balik. Ong titiyani gandayani Krisna Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing Kakang Semar menapa sampun laturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Keparenga Kakang Nayantaka paring pangaksama dhateng klintuning patrap ing rayipun Jatimurti ingkang sampun wantun munjuk atur ngersanipun Kakang Semar kados ingkang sampun laturaken wonten ing padukan pring apus. Manik moyo. Ora ngira babar pisan. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur. Ora nyono lah kok semono semono becik ing atimu karo aku. Jebul sing tok kandhakake mau mung lelamisan ora kandhas tekaning batin. Menai pangapura karo aku. Lah saiki nek ngono aku nanjiki nek pancen aku ora kudu notohake nyawaku karo Bathara Guru ya adikku Manik Maya. Dewa Daru lan Jaya Daru tak jaluke Bagong mengko ndak bingung urip dhewe eneng pring apus. Kakang Semar. Sejatosipun kalodhangan ing kados mekaten menika sampun kula antu-antu sawetawis lami. Krono anggen kula kepengin ngatingalaken katresnan kula dhateng Kakang Ismaya sarana saged sak pejagon kelawan Kakang Semar. Sirmu piye? Kakang Semar monggo sak mangke sekedhap. Kakang Semar badhe kula sugata dedharaning para jawata pelempertangga jiwa lan jambudipun nirmala supados sak mangke dipun darsarengan kraning kang rayi pun Manik Maya.
miwah putra panjenengan Ula Garing menapa dene Petruk menawi mangke sampun tuwuk nggih nyo adahar kang seger nggih nyo anginum tumunten kula piyambak ingkang badhe maringaken diwonten lan Jayandaru kelawan pun Bagong Kakang Semar pancen kuwi lahir batin ya wis suwe banget aku rasak pejagong karo adikku Manik Maya nek pancen kepengin nyugoto karo wong tua aku mengkari manut Bathara Guru Surawati ngendika staken dawuh kula lang lang ing dia mangu mangu mangungkung Kakang Badranaya piye pasugatan dedaran sampun laturaken monggo Kakang Semar kula aturi ngrahapi ing langkung sekeca iki tenan to inggih lahir batos Ula Garing malah kabejan sing tinampa awake dhewe iki lho diajak kembul dahar bareng karo Manik Maya waduh kanugrahan ya to wah ya ming pelemper tunggu jiwa karo jambu diponir molo reng wes ora apa-apa sing penting iso dahar bareng karo Iwang Pramesti Bathara Guru wis kanugrahan tumraping awake dhewe la yo esen tok lilahmu kula semanggaken dateng Kakang Badranaya kocap kacarita tanggrahita kula Semar nampi pangandikanipun Iwang Pikulun Jati Murti ingkang manis manuhara satemah dateng tanggrahita lamun pelemper tangga jiwa jambu diponir molo wis cinampur wisa racun ingkang niwasi dupi den dahar dening kula Semar Badranaya kula Ula Garing tuwin kula Petruk lak kapidoro wana kawan ketiga datane ing Purwodaksina Anjala Kepati Wang Pikulun kanika putra sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe kandrung sabaran katulukir moyak mayik saking dias bali war kencang aru dayang mak pak pong buk bolong kali jodi sopo sing gawi lah kok mboten namung jagat ingkang kelepetan dedusanipun Adi Pramesti Bathara Guru nanging kayiwangan ugi kelepetan dedusanipun Adi Pramesti Manik Maya lah pripun ingkang sekabat ingkang ngeroko isi di pangkal dalem menika sampun bombong marem bingah dene Adi Pramesti Bathara Guru sampun gadahi sloga ingkang kados mekaten lha kok tinemunipun menika namung ngatur dora jambu diponir mala pelemper tangga jiwa sampun pinaringan wisa racun niwasi wekasan dados jalaran Kakang Semar Ula Garing menapa dene Petruk ingkang samangke boten emut Purwodaksina Surawati wonten dawuh Bathara Indra wonten timbalan pono kawan katelune bandanan papan nono ing pinggiring condro dimuka ulun pribadi mengko yang bakal nyemplungake Kakang Semar Garing Petruk oneng kawah condro dimuka Surawati wah
Dados pundi tadi lah kok mekaten makaten pun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Semar menika kadang paduka, kadang merda. Menika Kakang Ismaya lah kok panjenengan mentala. Damel cintrakanipun kadang piyambak. Namung betahipun panjenengan menika kepengin dados tiyang ingkang nguwaosi dhateng jagat mau jatosipun panjenengan menika boten nguwaosi ning sing nguwasani niku Gusti ing akarya loka. Panjenengan piranti ning Gusti supados nitipriksa dhateng mubamu sing para titan ing kok walah kok kaya ngono. Kayangan kok dados reget kados mekaten awit makatipun Adi Prasi Bathara Guru menika kula mboten sarujuk kula mboten mathok. Kakang Rodo. Menawi Kakang Rodo mboten sarujuk mboten mathok perkawis menika kula ingkang badhe nanggel. Sampun ngantos ngembet dhateng Kakang Rodo. Kula inggih badhe matur tunggak waru godhong dadap. Kula mboten badhe melu. Nuwun pukulun Kakang Rodo menawi wonten tiyang ingkang badhe minggah titah ing minggah wonten ing kayangan. Lah kula sumangkaken ampun nang kejak omong kali kula. Lho kok ngatre nggih jenenge ora iso dikandani, ora iso dielikke. Nek wonten menapa-menapa kula sumangkaken. Sinten ingkang wantun minggah dateng kayangan Kakang Rodo? Ah, monggo, monggo dipun pirsani, dipun pirsani kemawon. Kakang Rodo, menawi kok malah wonten watu ingkang dipun uncalaken wonten ing kayangan. Lah iki piye ana titah kok sangu watu barang iki. Weh, sajake ora nrimake lakon iki kula sumanggaken Rata ya. Wis ana tanda-tanda ora prayoga. Dewa iki nek pangartine elek watu barang tekan kayangan. Pun menika kula trinanggel. Sinten Kakang? Kah kula sumanggaken, kula sumanggaken. Kula ingkang badhe methuk titah menika. Mangga, mangga Di. Gunjang kancing langit kelap-kelap atun lerkin sanging risang mawe gandrung Janaka ngono Arjuna kena ngapa kita satriya kok sangu watu namit pasang kaliman tabi tinebina ngilo dunit melintang tuang pulun kulengkang maya pun Janaka ngabianto ngerso paduka wangadi pukulun ya Arjuna soko ngendi Janaka saking sregin mau diarur awe. Kok kira tuh minta elek mesti ya biyo Janaka kaya ngono iki Janaka model ngendi Bodhora Rejo sak prapta kita miring sambi kala tansah cinaketing panguwasaning Gusti Pukulun wis ora nyambung apa sebabe kita sowan Pukulun mugi dados ning kawuningan wulan kepengker Pukulun dereng nyambayar kekirangan Kakang Rodo menika pripun? Ah kula sumanggaken ampun caturan kali kula. Eh Sura Janaka kok ta Janaka kok debt collector iki cara ngendi? Sasi wingi ora mbayar dengkule atos kuwi ora. Pukulun Arjuna kepiye? Mekaten inggih. Inggih. Apa ingin dadi sebabe Janaka kita munggah ana ing kayangan? Sepisan kula nyaosaken sembah pangabekti kula konjem ing Bantala Pukulun ya ulun tampa ndungkap angka kalih Pukulun iya Janaka kula madosi panakawan kula sapa setunggal Kakang Semar kalih Kakang Garing
tiga kakang Petruk. Kok kakang kabeh iki piye iki? Menawi ngendikanipun para kadang-kadang pedagang angkringan. Ingkang sami mirsani dhateng lelampahanipun ringgit Purwosdalunatas nuwun kulon. Kakang Semar Nala Gareng kalian Petruk menika dipun beto wonten ing kayangan Suralebaya. Menapa inggih? Kalersan mekaten bukulun. Kakang Rodo. Menapi? Janaka nanjihaken dhateng pun Panakawan. Amangga, mau dasare Janaka sing duwe Panakawan iki Janaka. Nek panjenengan dak siyo dhateng para Panakawan sing duwe mesti ora trima mesti goleki. Lah itu paling dawuh kemawon. Pripun lakon sing sejatine ora tandha dak ditutup-tutupi nek pancen wis wani nanggung perkarane ya kudu wani bloko. Arjuna pukulun badhe tindak pundi kok arempun muni maknuk-nuk. Janaka kok ngrungokke arem barang ki ben. Wonten pundi pukulun? Ya Janaka uwun prasaja kelawan jeneng kita. Mekaten pukulun. Sinten Kang? Ambatan kula ambatan. Yento Semar Gareng lan Petruk mapan ana ing kayangan. Samenika wonten pundi pukulun? Kula sanget kangen kalian Kakang Semar. Kakang Semar ulun papanake ning pinggiring kawah Candra Dimuka. Aduh pukulun menawi kecemplung kados pundi pukulun? Pancen sejatine niat ulun bakal nyemplungake Kakang Semar Gareng lan Petruk ana ing kawah. Sebabipun menapa pukulun? Sebab Kakang Semar wani lan panjenengan ulun. Lho kok mekaten pukulun menapa dipun mboten dipun talisih ing langkung permati? Menapa lepatipun Kakang Semar pukulun? Menawi Kakang Semar berjal kula mboten nrimah pukulun. Menawi Kakang Semar sinau mergenai kula mboten narimaken pukulun. Iki kok swarane Janaka suwe-suwe kaya ndower ta iki? Balang ora kok kaya tok. Edan. Berarti pukulun ora taya Janaka kok berarti barang pukulun badhe mejahi Kakang Semar Gareng kala Petruk. Iya pancen mengkono. Welada. Menawi ngaten dipun keparengaken kula nesu pukulun. Nesu kok dadak laporan. Janaka nek panjenengan nesu ora trima ora apa-apa nggih wong Bathara Guru ya luput tenan kok. Iblis lanang kuku karepe. Wah, iki Janaka kok malang kerik kaya Werkudara. Pukulun Bathara Guru wis ora pantes dadi guru nang kayangan. Pukulun Bathara Guru pakartine sak ngisoring dilamaan. Titah ora luput ora kleru. Teko arep tok cemplungake nang kawah Candra Dimuka. Aku ora nrimakake pukulun. Sampeyan ora mbalekke Kakang Semar Gareng Petruk ana ing jagat donya. Aku ora trima. Aku ngamuk nang kayangan Arjuna. Arjuna. Apa? Apa? Kita wani karo ulun sing tak wedene apamu ora pantes pukulan minangka dadi dewaning para dewa. Dewaning para dewa pukulan aku ora nrimakake ora mbalekke Panakawan kayangan tak gawe sungsang bawana balik guntur geni guntur angin. Arjuna sirnakno ora prayoga uripun ning alam pandha guntur geni guntur angin. Kencang aru dayang pak pong bu bolong kali cote sama singgah ya. Iki sing jeneng wong arep kewirangan ki ning kene iki Kakang Rodo kenging menapa malah gumujeng. Ah nggih gumujeng wong sampeyan dikandhani ya iso ora gugu sampeyan ora bener dibenerke ya iso ora gelem ae lu
nyatane kaya ngene iki Janaka ora kena guntur geni guntur angin ora apa-apa, malah katon mencorong cahyane. Kakang Narada. Lho kok Kakang Pukulun Narada. Ampun tumut-tumut perkara niki Pukulun Narada. Kakang Narada. Nadyan Arjuna mboten kenging guntur geni guntur angin. Kula dawai cestri suluh mesti lebur tanpa pantan poda. Ya monggo, monggo. Arjuna, kula wonten dawuh Pukul. Tak tibani cis Trisula kelakon sirna margolayu kula trinamaken Pukulun kula mboten badhe ajek kalian cis Triamin Trisula. Trisula Pukulun mati dening ngulun keparat. Barang dibani cestri culo ratu mau klepat lunga saka kayangan. Pukulun penjenengan sinten ulun betaran rada pun rada ya kok kaya jog jog dengkulmu melacak diwe padanya kaya teko ora. Iki sapa to janjane Pukulun kulun ngabdi ngeng waya pun Janaka. Janaka? Nggih Permati. Permati. Wiligitri. Wiligitri. Kumbang ali-ali. Kumbang ali-ali. Kumbang madu dan racun. Iki ketok enak. Delok suarane iki ya. Aku jane ora panglene ngarep bedhek kok wedi. Kowe iki jane sapa to? Pukulun kula ingkang wayah pun Janaka. Janaka iki bojone pira coba? Kadah Pukulun. Sing didhep nang Madukara pira? Yayi Sendrobo. Sembrodra, Sembodra. Si Kandri. Sri Kandi, Sri Kandi Pukulun. Manuhoro Larasati, Laras Pelok, Laras Lindro. Kok yo gamelan ora edan. Iki Bagang ta iki? Pukulun, sanes kula pun Janaka. Hei, ora sanes datang aku sih, Bagang ta iki? Pukulun Bagang itu Pukulun sampun kados mekaten orang aku yang Bagang lah kowe. Oh gua ajol sih sana weh kena kile ngampet omong ngerkosa weh turun dulu lele itu sandangan ini suka ngerti kulopnya mbak mboten mangertos Pukulun mergi kula dipun dandosi Siwa Tomi tegak tegak lah edan lah ya ben ngono kuwi nek ora ngono ndak Bathara Guru ora kapok Pukulun piye wong atuwa kita ulun wonten anu wong atuwa kula wonten pundi Semar gareng karo Petruk inggih Pukulun dipunten nang pinggiring kawah waduh Kakang Semar Kakang Semar ojo kuatir kakang aku ingkang bakal mitulungi karan kowe kakang nalika res nalika nalika ora gajek gajek kendang Subang Wangaruna kadi netraane nganggo rapo sataning kukilo ring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pini panca Kakang Semar
aku ingkang prapto kakang, aku teko bareng karo prapto kakang. Kakang Semar, kowe tak tambani tak grayang nganggo tanganku. Muga-muga waluya nirmala temajati jati temalmal nirmala waluya kakang Badranaya. Ken panuwun nggih Den, sampeyan wis nulungi kalih kula. Ngaturaken panuwun Ndara wis nulungi kalih kula. Ngaturaken panuwun nggih Den wis nulungi kalih kula. Simpo sebodo-bodo. Sampeyan kok preso kula teng mriki. Google Map. Napa niku? Kakang Semar, kowe aku ngerti wae kowe nang ngendi Kakang Semar. Nek kowe kena apa-apa aku mesti entuk kabar saka kantor pos Kakang. Yo kiai kok kaya udu ya, Rek. Iki kok ndoro kok suarane kok kaya bar watuk to iki. Nala garang petere yo. Den opo Ndara opo Oh, genah udu Ndara kok guyune kok nganti nging-nging. Wah, Ndara Janaka gundule atas. Ah, kowe kok dadi Janaka kuwi? Kakang Semar cangkeme sing apik. Iki ndaramu kok kowe. Ah! Kowe tendang modar kowe. Suarane ora pangling. Kakang Semar. Isih ketara. Kakang Semar. Ah tetep ketok ya, Truk. Kakang Semar. Ah gegeden. Slendhek. Begedan kok slendhek ora. Ora aneh-aneh ora. Kakang Semar ayo padha mapan ana ing ngendi ku jenenge? Ngendi terus? Eh, kok ngak. Selokanda waru binangun. Eh, ngopo? Eh, Kakang Semar basa, basa. Kakang Semar ki wong tuwa, kena nggo patuladan. Ora basa karo bendoro. Dosa Kakang Semar tak sanggane. Ora apa-apa. Ngopo ning Silakanda waru binangun? Piknik Dharma Wisata. Sahedan. Wis ayo aja kokean pertingsing. Pertingsing ya apa ning embok arti sing sok muni pertingsing ki ming Bagong. Asli kowe. Ambok modar kowe ketrucut cangkeme ra. Asem, asem. Ayo Kakang Semar ana ing Bale Marti Ukunda Jaya Binangun Kakang. Wis ben nek konangan sing asli diajar mbok men. Iki ngapa ya? Sama dangi jagat tumungo-mungo paneng sapu caing bukir marbak bang sumirat keneng soroteng suryo mekolan gunung-gunung. Thank you.
Jepulokan rom jokumulung mangung siring soto kulawa gambah wongke toro iya Arjuna ngunen paring adaw ngetepi kalaman pengedikaning Nyai Darma Aji Ngamarta lamun Nyai Punta nyumpeno kang lo sambung rapete kelawan Kakang Semar mulo tumuli utusan karo aku haru kresno kakangku supaya nyatake marang karang kadempel tinemune suwung ora ana pono kawan siji wae ingkang kemliwer iki ana ngopo Werkudara wah aku dhewe ora ngerti kula piyambak mboten mangertos lho sapa kae Yata laruta saking godha sang kurukula yen namo dosa sang sri kukulon kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Nyaya Kresna Luntompo menapa napa pukulun dene sumengko tindakipun pukulun sang hyang jagat Girinata ora memper temen ing atase sekawit wis gawe wiranging sang hyang jagat Girinata nggone mapan ana ing kayuwangan teko saiki mapan ana ing kene. Oh, Arjuna, Arjuna. Ora pantes sira darbe. Ya kuwi kanugrahan lananging jagat lancuring bawana lamun kita Janaka wis mentala ngirang-irang sarta gawe wiraging para dewa. Pukulun paring dawuh mekaten keparengipun. Kita ingkang sekawit mapan ana ing kayuwangan ulun mlayu saka ing Suralaya. Keplayu awit nggon kita bakal nyelametake kelawan Kakang Semar Garing apa dene Petruk teko saiki mapan ana ing kene niat kita pancet kepengin gawe wiranging Jatimurti ya ngono apa piye Janaka ngendikane Wang Pikulun Jatimurti iki kok nutuh keluputan lawan Janaka. Wah, iya. Ngendikane ketok banget yen to kayiwangan ana Janaka ning kene eneng Janaka coba to Janaka kae susulun dhisik. Yo. Tanpa pamit Iwang Pikulun Jatimurti paring dawuh blingeng rayi sampun damel wirangipun Iwang Pikulun Bathara Guru cetha kayiwangan wonten tiyang ingkang mimba dhateng rayi panengah pun Madukara ning ora grusah-grusuh kaya ngono ta Janaka mengko mundhak malah salah kedaden ora prayoga nggo pitung aja watul sakepe nae dhewe kok ora bu kula kepengin nyatakaken ayo karo pun Kakang aku melu Thank you.
ngendikanipun Iwang Jagat Giri Pratingkah bilih wonten Arjuna ingkang mantun ngembari kalian kula. Koko Rabu sampunipun pambengi badhe kula kendharat Janaka menika kosek ta kosek aja kesusu. Kakang Semar, ana Janaka sing mrene ngembari karo aku. Kakang Semar bakal tak kembarat apa? Kembarat ambok ke timur gareng mataku kelilipen gareng kelilipen apa? Kelilipen kewan ambok kelilipen pacul gareng yosyosyoro adinura sopo iki Nalindro takon karo lho kok sik to kuwi Janaka kok ora ngerti karo aku iki piye to. Oh iya dik iki sinuwun Prabu Sir Bathara Kresna. Wah minggira tendangane kosek Werkudara aja kesusu iki Janaka lho Koko Prabu kasinggihan mengaten koko betok. Sinuwun Kresna kok ya ora paham-paham to ya. Aku dune paham kok. Nun mangapunten nggih Den. Niki pancen mbuh kula kok ora ngerti dadi kaya ngeten iki pripun. Janaka ora gelem salin. Wujud sejati aja takon dusa lak panah. Nganggo Kiai Pasok mati. Mati dening aku. Apa to anggap aku ora pasok saben dina? Wong kene bak Kiai Pasok mati. Ayo tandang ana Janaka kosek. Wis to, wis. Arjuna sabar. Iki aku sing ngurus. Nggih, Koko Prabu. Ora usah kowe rasa nesu. Mboten. Yai KIP. Kepiye, Kakang KIP? Ojo ketawa. Aduh arep karo adine kok guyu. Wis kowe ora usah dadak ndelik-ndelikke aku wis ngerti kowe sapa. Sapa kowe ayo. Lho. Tak batang nang ngene apa piye? Batang nek pancen iso. Kowe ora Bagong to? Duh. Loh, Bagong wae. Kaya ngene kok Bagong takono masyarakat wayang kaya ngene iki jenenge Janaka. Lho, lha iya ning kedadian saka Bagong sing ngomong sapa? Tak batang kowe aja selak. Kowe Begawan Durna. Udu. Ngawur wae. Ngaku wae. Petro dalem. Kresna iki maliane Begawan Durna. Ayo diajar bareng-bareng kosek. Ngawur wong Durna wae kecure ra melu kok. Wah iya. Ngawur ora. Wah, Kresna ora iso mbadar iki tak tendangane. Kosek Werkudara kosek. Wis saiki aja guyon, aku mau guyon. Ayo tenanan. Kowe bali kaya wingi uni. Aule bali liwat endi? Lho. Lek bali liwat endi piye? Aku ora iso bali. Kakang Semar piye? Kula ya ora wani. Lah sampean nuwun sewu. Wong ya ora prayitna ngoten kok. Mbok yo nganggo peningal lak batin nganggo permana jati. Anak kula kok iso glelenge kaya ngeten iki sebab e apa? Ola dalah. Nyuwun pangapunten kula nyuwun pangapunten. Kan kula diagung mangaksama Bu Kulun. Ya timba padha-padha. Bu Kulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa ambuh aku dadi wong ampuh. Wah. Asih prana kakekku aku ngaturke bekti. Weh, Tru. Kowe goyangmu? Ora iki. Lah kok Ndara Werkudara muni asih. Yangmu ora asih to? Asih dasmu iki. Antel sisan kowe ora badar-badarke. Ora ono. Klawer, klawer brek ora.
ngomong senengane ngawur ora. Iya Kresna, ora dadi ngopo. Arjuna ora dadi ngopo, Werkudara ora dadi ngopo. Sapa iki? Eh iki anake sapa iki kok? Eh Bagong kuwi Sanghyang Bathara Wenang. Wah, ya ora terus mecingkring ngono. Sirah disungkemi anak bojoe mung dinyanyak ya nek ora midak telek. Eh Bagong kuwi iki dewa kok midak telek. Wah, wis kurang ajar temenan iki ora senang ngene iki rasane. Ayo ngomong-ngomong. Kedanan Bagong kok dadi pakartine kaya ngono. Bagong. Ngopo? Eh. Kuwi Sanghyang Wenang. Cah cilik ya ini klicah-klicah. Besok sekolah ora weh. Ning arep ora mlebu meneh, alasanmu mat. Bagong pancene dandran. Ulun ingkang momong lawan Bagong. Inggih, Pukulun. Mula Bagong ora kena lelara sarta luput saka pepati merga saka ulun. Inggih, Pukulun. Kresna ngono maring dawuh. Manikmaya kae timbalana mrene. Nggih, ngestaken dawuh Paduka Hyang Adipura. Manikmaya ngunten dawuh Pukulun. Sira jejering diwaning para dewa Mbuya Prayitna, lamun sejatine ulun ingkang ngomong lawan Bagong. Duk nalika Bagong munggah ing kayiwangan, mapan ing repat kepanasan ulun manjing sajiwa lawan Bagong. Mula Bagong ora temomo ditamani guntur geni guntur angin lan ora apa-apa ditamani Cestri Suluh sabab saka panguwasa ulun. Guru wonten timbalan. Kita ngerti Semar iki sapa? Semar kuwi kadang kita. Mongko Semar kaningaya urip ana ing jagat merga saka okal gawe kita nggon kita. Tumindak dura lawan wong atua kita ya kuwi Sanghyang Tunggal. Nganti Semar lawan kadang tuwa tinundung saka ing kayiwangan tumuli kita dadi diwaning para dewa. Apa isih kurang nggon kita nyengsarake kelawan Badranaya? Kuat majaning Semar Bagong mung kepengin wujuding pusaka kayiwangan ya kuwi dereden tontonan kang aran Diwandaru lan Jayandaru wae ora kita keparengake yen pancen kita isih hawel saiki ngene ulun ingkang dadi wakiling Bagong ulun ingkang nyuwun Diwandaru lan Jayandaru diparingake apa ora mbok wenehake apa ora ora wangsulan. Nanti kong Sanghyang Wenang kaget deh wedi aku ayo cangkemu lah kalau diwana ngarep kok bengok-bengok ora ngapunin gak Pukulun? Ora dadi ngopo kita kuwi wong dugal kewarisan mekaten inggih mana ke ora? Iya Bagong ulun paringake sah sah oke pun diparingake Pukulun Bagong Rampanono yen nganti Bathara Guru Cidra ora maringake Diwandaru lan Jayandaru ulun ingkang bakal duka kan Bathara Guru kapokmu kawan mangsane ora ae dicoba iya Bagong mengko dhisik saiki iya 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 Pukulun Bagong matur saiki ya kudu tok jupuk saiki Kers, inggih Pukulun monggo. Lho maju kok ancar. Iki dudu ancar nanging Diwandaru lan Jayandaru. Bagong, dalem Pukulun. Tampani Bagong, nggih dadi syarat nggon kita mbangun rancak niring sambikala wiwit purwa madya lan wusanane. Satemah
bisa paripurna kanthi becik lan apik ya Bagong. Matur sembah sewu nuwun Bukulun. Ulun kundur makayangan. Nggih. Ndherekaken sugeng tindak Bukulun. Iya ya Bagong. Bathara Guru lan kundur makayangan kita tetep dadi dewaning para dewa Kresna Werkudara Janaka Semar bali marang Madyapada. Inggih ngestaken dhawuh Paduka Hyang Adipu kula. Duwe kuasa kok kumawasa. Wenang wenang digus wenang wenang. Angwasa kinarya gedol. Antentane menjang ora kewirangan to. Ah, Bagong jingkrak jingkrak. Ha coba to. Kayu dewa ndaro karo jendere kok digothek klothekan tok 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 tok. Nek ora Bagong ora ora to. Nggih Kakang Trudo. Ah mulane kok sampun ngantos tumindak ing mboten sae, mboten prayogi tatosanipun. Kakang Trudo kula sampun ndodhoi ngalepatan. Nggih, mugi wangsul dateng Pakarti ingkang sae lan tansah njejegaken wonten ing kayangan Surahaya di maring Bathara Guru. Sampeyan ajeng napa e? Wo dampyak dampyak. Ah oh, golek-golek seneng. Wong Kurawa ke sore ora metu dampyak dampyak. Nika karnaval. Oh ya wis ya. Ya manunggal teng omah kula miwiti mbangun Ndara. Ya Bagong. Sentuk syarat seranane. Aja nganti kendhat nggone tansah nyuwun ya Bagong nggih, Pak. Muga-muga rancak niring sambi kala. Wiwit saka purwa madya wusana tansah pinaringana kawilujengan sangkarsaning dat kang murweng dat. Nggih. Sesuk nek wis paripurna dadi sarana. Papan iki ngentasake marang uriping para kawula saengga isa makarya kanthi becik lan apik. Nggih pangestake dawuh. Durga mendhak kala sirna, iki dadi uduming gaweane Bagong tok. Ning dadi gaweane para panakawan nggone Bakada bakal mbangun wewangunan ing dikarepake dening anakku si Bagong. Siapa? Purnaning gati. Wis bubar to, Pak? Wis. Aku kok isih kepengin pentas e. Sesuk. Liya dina. Wedo nang kotak meneh, Tru. Wis ra apa-apa. Umpek-umpekan meneh. Purnaning gati Sura Sudra Jayeng Kang Ratsuh Brasta tapi kula Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih. Kula pribadi lan kanca-kanca minangka dados rombongan kula nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Mugi-mugi sedaya pasugatan menika saged
Mesti nampi dening ngersanipun para lenggah dene ya dereng ah kula namung budi daya benjang sageta sangkung sae sendang sampun lampah.
matur sembah nuwun tanpa pepindhan jenak. Iya. Bengi iki awak dhewe wis kelakon sowan ana ing kutha Blitar. Iya, kutha cilik kang kawentar. Iya, pancen bener ngono acarane. Peresmian gedung kesenian ing wis diresmekke menyang Bapak Sikda sore mau sinambi mukul utawa nabu kempul mau nok wis katondo diresmikan. Oh iya. Ana ing Jalan Kenari Blitar kene. Iya. Duk nalika dek awak disowan ning candi penataran para panitia nemoni karo awake dhewe supaya didhawuhi sowan ana ing gedung kesenian iki ya nak. Iya. Wah, luar biasa aku wis mubeng minger ngubengi gedung iki jan. Temonjono. Iya. Kanggo pergelaran apa wae bakal yo apik, bakal yo becik, bakal yo murakapi gemboro seniman-seniwati sing lenggahing Blitar kene sing bakal nggunakake gedung kesenian iki no. Iya. Ora mung mligi kanggo wayang nanging kanggo ludruk yo apik, kanggo apa jenenge reyokan yo apik, yo becik pokoke kabeh jero kuwi fasilitasnya wis luar biasa. Iya. Uga matur nuwun dhateng para bapak-bapak panitia sing wis kersa nimbali karo awake dhewe ya nak. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Luwe-luwe wigati matur nuwun dene wis bisa nampa karo kesenian awake dhewe saka Ngayogyakarta. Ya, janjane ya ora patheko beda. Ya janjane ora patheko beda, malah mau akeh sing padha rawuh ning tempatku transit. Piyai-piyai sepuh padha ngendikake nek awake dhewe iki janjane nek dirasake kok kaya ora yujo. Ya. Nek dirasake kaya ana campurane sala. Ya, ya pancen niate kawit biyen aku pancen duwe niat mengkolaborasikan. Alhamdulillah nyatane oke sing padha tresna ya nak. Ya, matur sembah nuwun. Ya. Muga-muga gedung iki bisa dadi sarana ya inovatif lan kreativitas para seniman-seniwati dulur-dulur kabeh sing lenggah ning Blitar kene iso nggunakake gedung iki kanthi becik lan apik, sing luwih wigati dijogo kanthi bareng-bareng ya nak. Ya. Mergo adat saben filsafate wong Jawa orang melu gawe, orang melu ngrekoso, mula gampang gone ngrusak. Lah, tembung kaya ngono kuwi kudu disingkiri. Iya. Ora dian ora melu gawe, nadyan ora melu ngrekoso, nanging gedung iki difasilitasi pemerintah kagem para seniman-seniwati, mula wajib direksa, wajib diupakara. Ora seniwati yo seniman apa wae nanging kudu duweni rasa handarbeni marang gedung iki. Ya, pancen yo ngono yo Mak. Iya. Matur sembah nuwun dene wis kepareng nimbali karo awake dhewe sak rombongan. Iya iki pancen rombongan saka Ngayogya sak sindene sak apa jenenge kuwi? Sak penabuhe nak. Ya, matur suwun. Heeh. Ayo sak kamat-kamat ngaturake lelagon suka-suka parisuka. Sak bisa-bisa nak. Ya, pancen bener. Deneng tulung agung para panitia nemoni karo awake dhewe. Ya. Nek piyai kene kuwi nuwun sewu senengane nggon bab lakon mula limbukan aja nganti gladrah. Ya. Gara-gara ya aja nganti gladrah sing wigati critane kecekel. Ya. Lah iki kira-kira kecekel ora? Lah iki nang kene iki pertanyaanmu sing abot nang kene iki nak. Ya. Aku nganti rumangsaku kok dadi rasane para apa pundhen dalang ya Mak. Dirasani piye? Apa-apa lakon kok ditampa. Nek cara Ngayogya, ya kuwi ana tetembungan nek wis niat dadi dalang aja sok mbalekke lakon. Tegese mbalekke lakon dijaluki apa-apa kudu sago, kudu iso ngarang-ngarang, kudu iso gawe. Oh, ngono ya Mak. Iya. Mengko nek mbalekke lakon ndak dadi cacatan iki nek cara Ngayogya lho. Ya. Pamane dijaluki lakon Gatotkaca kembar pitu. Terus dalange muni waduh kula dereng nate ngertos niku dereng wonten. Lah kuwi dadi kewajiban mergo sang dalang kuwi sutradara. Ya. Nek neng sinetron neng film sutradara mula wajib ngerake cerita. Oh ngono ya Mak. Iya. Lah cerita kuwi nek iso digawe ketika naik pentas. Lho, dawuh sapa? Dawuh pepundhenku nalika semana tak suwuni prisa. Nek gawe lakon kok jan cek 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 sapa? Penyane bapa Ki Haji Sukron Suwondo teh neng daleme Mas Yoyok putrane biyen tak jane pripun to banek gawe lakon ki gawe neng panggung nek tok gawe neng panggung kok bakale ora kendho suasanane wis cek cek ngono wae manut pikiranmu engko dayoane iki ya tokke dayoane kae ya tokke
Lah mengke nek buntet teng dalan, ayo wis bubar ngontene. Iya. Ning nyatane tau tak praktekke ya tenan kok, Nak. Iya, ya iso tenan. Ya iso tenan. Mula bengi iki ya tak praktekke tenan. Iya. Lah Semar bangun kok malah tok critake lara. Wis aja tok bukane kene men do ndelok engko tengah rampung, Nak. Iya. Apa sebabe kok lara? Oh, ngono ya. Heeh, kok limbangun gedung kesenian kepiye? Iki engko bakare viral. Oh. Sadurunge Semar bangun gedung kesenian iki ana sing viral ning kalangan wong seni iki, aku nglakokke Semar bangun SPBU. Oh. Tahu. Tahu ning Purworejo kono Jawa Tengah kono. Ngresmekke pom bensin, sing duwe pom bensin pokoke saged mboten saged Semar bangun SPBU. Ya. Ya tok lakoni. Lah wis dibayar ki? Ha iya. Lah iya, lah iya ya kudu tak lakoni ya sanane ya waton tekan jam 3:30 bubar. Sidane yo bangun tenan. Anggere disebutke rak beres to. Engko rampung Ndara niki wis rancak limbangun SPBU awi sami suka-suka mari suka. Wis rampung. Iya, ya ora apa-apa ya mak. Lah iya ya bingung to mosok jaman ponokawan jaman wayang kok wis nganggo premium. Ha iya. Ora ketemu ngakal. Heeh. Ya, ayo kinawala akeh sing padha rawuh. Ya. Eneng gone awake dhewe. Nggih, assalamualaikum. Katur Bapak Ki Sena Nugroho ing Sasana Pagelaran kula nyuwun gendhing podhang kuning kaliyan sesi deman. Gendhing menika kula aturaken dumateng sedaya kanca-kanca saking ploso arang ingkang sami mirsani sugeng midhangetaken mugi dadosna suka renaning penggalih matur nuwun saking kula Bapak Santo ploso arang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu Cangik. Ya. Kula penggemar Ringgit Purwa Diva Dwi Rianti saking SD Penataran 4 badhe nderek ajar tetembangan Sinom Nyamat. Mugi-mugi Bapak anggenipun nyangik tansah pinaringan lancar. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki, bocah iki tak dhisikke, Nak. Ya. Aku nek ngerti cah cilik-cilik do nembang, cah cilik-cilik do panem bromo ngono iki, wah, rasane senengku ora jamak-jamak. Ya. Bungahku tanpa upama ora madange krasa warek, ora ngombe ora krasa ngelak. Iya. Monggo. Ayo Mbak Diva Dwi Rianti saking SD Penataran 4. Iya, iki bocah lagi SD wis kepareng nyumbang lagu. Monggo, Mbak. Tindak panggung mriki Mbak Diva. Pundi piyainipun? Mbak Diva, oh malah wis mulih iki. Oh, ana ning jero. Oh, nggih. Monggo boten saisin. Iya. Mbak Diva Dwi Rianti saking SD Penataran. Ya sore mau ya akeh bocah-bocah SD padha panem bromo. Wah, jan nyenengke tenang kok. Ya. Monggo, Mbak. Lagi tindak. Ya. Alon-alon. Heeh. Men go conto sinden-sinden ku iki. Ya. Kok malah kudune sindenmu ki nyontone. Ben lak go conto sinden-sinden ku karepo cah cilik ning wis sisa Sinom Nyamat. Wah, duh. Ah, cilik tenan iki. Ya. Matur sembah nuwun. Mbak Diva nggih. Nggih. Kelas pinten? Kelas 6 SD. Kelas 6? Nggih. Oh, nggih. Ajeng cekar Sinom Nyamat. Nggih. Nggih, cobi nggih. Mboten cobi ning sing sae, Mbak. Ya. Niki mergo di streaming. Ya. Di streaming niku bakal ditonton wong sak donya. Nggih. Sopo ngerti sampean terus ngerti-ngerti deal viral mergo Mbak Diva nembang Sinom Nyamat terus penontone ewon terus sampean dundang mriko ya ngono ya muga-muga ya mak iya casmen iki nek ora dituntun nang nggon seni ya aku mbiyen soalnya wis ngalami dhewe no ya aku ngetengke kowe iki lulus SMP wo oh to mergo salah jalan kok no ya salah jalan piye ayo disekolahke nang adoh aku kos mung diporan pereni wong lanang wong lanang. Aku mbiyen bintang kok. Oh, kembanging sekolahan kuwi aku. Oh, kembang bosok. Ha iya. Monggo. Monggo Mbak Diva. Nggih. Jumeneng, Mbak. Jumeneng mboten napa-napa. Nah. Monggo. Terima kasih.
melani laras sedurwan. Matek wis saiki. Ya, mangga. Bapak seniman apa Mbak? Nggih. Oh, anu napa? Pengrawit. Nggih, pengrawit. Oh, ibuke sinden? Mboten. Oh, aku semua. Sampeyan niru bapake. Ya. Ampun pindah nggih. Terus teng budaya mawon mengke SMP 3 tahun sampeyan sinau terus mengke mlebu SMKI Surakarta napa SMKI Jogja. Ya, mboten napa-napa. Mengke teng SMKI Jogja, Mbak. Pripun? Manggon teng omah kula mawon. Oh iya. Ngono ya. Wis manggon nang riko gratis. Kula nek ora wong wedok utawa bocah seneng nembang ki tak gratisi kok. Ya ngono ya, Mak. Ya limangan sak anane. Ora ngarani nganggo ndok nggih. Mengke tekor suwe-suwe. Ya, mangga. Kuat-kuat kayak penggirongnya bisa. Iya. Jadi kayak remet cati kayak. Mbir! Aduh. Ya nyambut gawi kadang kalau ketemu gamelan ndek. Kadang kalau nek coro wetanan, coro Jawa Timuran ini panjen sok kulino dinggo. Ludrukan gamelannya mesti dhuwur. Iya. Mula dipersiapke. Iya. Neng perjalanan ora kokean cangkem. Ayo. Mungkin gak suarane ntek. Ngono ya. Telaskin dulu, mangga. Ya.
mriki kali ibu bapake nonton wayang. Nggih. Pun jajan dereng. Pripun? Pun jajan dereng. Pun tenan. Pun jajan dereng. Hah? Mboten napa-napa, mboten sawedi kalih Pakde. Pun jajan dereng. Enggak, nggo jajan nggo, Mas. Nggo iki. Niki nggo mriki. Saestu niki. Estu. Monggo. Ah, ning sampean kudu dienggo tumbas sidi gending-gending. Nggih. Dimidhangke. Mugi-mugi Bapak Sena tansah pinaringan lancar sedanipun. Amin, amin. Lho, kuwi lho, iki lho dadi conto iki lho. Meng tak kei dit 500 wae le ndongake kowe iki ben dina melu ndongake ra tau. Mun nek takoni dalange urung ketoki gering paling. Ayo. Matur suwun, Mbak. Mangke menawi wonten ide nembang malih mboten napa-napa. Ya, wah seneng ya, Mak. Aku nek weruh cah semene iki sen lho ngerti sopan ora. Matur sembah nuwun. Ampun salaman kali sing pojok nika nika. Ngono nika napa jenenge? Apa jenenge? Bau lawe ya. Abur jenengane ora. Matur suwun, Mbak. Wah, nyeneng kena. Iya. Tenan asli aku ra golo. Aku pokoke diparingi sehat sing nek nyeruske teng SMK Yojo. Kula nganu, Mbak. Mbak Diva men manggon ning omahku tak kon rengeng-rengeng karo ngrungokke kae. Iya. Wis rasane kaya ndek anak wedok iso nembang. Iya. Seneng ya, Mak. Seneng atine. Iya. Matur sembah nuwun. Ah, matur sembah nuwun iki uga atur panuwun karo panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Rudi Wijonarko MSI. Oh, Bapak Sekda. Bapak Dr. Andes Tri Imam Prastiyono MSI Kepala Disparbud Kota Blitar. Wahyudi, Bapak Wahyudi Dwi Budi WSE MM Kabid Kabudayaan. Menyambut Bapak Dr. Andes Andreas Edison Kasih Seni Budaya. Bapak Ibnu Karir S Sarjana Sosial Kasih Jaramit Nitra. Yo. Bapak Said Novandi ST anggota DPRD Kota Blitar. Matur sembah nuwun rawuhipun yo, Mak. Iya. Moga iya wis lungsuk-lungsuk yen melu duno gandeng di kersake utawa di timbali sowan mrene ya wis sak bisa-bisa nggone awake dhewe ngaturake pasugatan. Yo, panjen yo ngono. Heeh. Elisa, ayo Elisa Orkarus Alaso. Yo, iki sing di kersake karo bapak-bapak. Yo. Ayo jemeneng. Iki ya wis ora tau matur nuwun karo aku. Oh, nggih lali. Aku matur nuwun terus lho. Matur nuwun piye? Terus aku menyanyi yo matur nuwun diparingi yo matur nuwun terus aku. Terus neneng panggung rak rung tau kowe matur nuwun karo aku. Lah po tak puterke kasete live streaming. Aku Mbak. Matur nuwun lho kalau Pak Seno. Pak Seno matur nuwun, diparingi malih nggih matur nuwun. Kudune kowe iki merasa lho, kowe kudune krasa. Biyen sadurunge kowe tak jak kowe arep dadi apa? Ayo. Napa nggih? Ora dong to kowe? Arep wis lulus S2 psikologi ning Kilang, Kilang arep ngopo iki? Nggih, nggih. Untung kowe suaramu apik terus ya sayo mbangane nganggur tak jak wayangan, nembang-nembang sak isamu engko mbok menawa iso. Iso dadi jalaran sandang panganmu. Oke, Pak. Nah, barang saiki wis sapa-sapa anggere ngundang aku mesti harus ada Mbak Elisa, harus ada Mbak Elisa. Ha nah, wis termasuk sesuatu sing tok capek iki kudu tok syukuri. Nggih, nggih niku nggih sebabe melu Pak Seno nek ra Pak Seno ya ora iso kaya ngene. Dadi ini matur nuwun nggih Pak Seno. Nah ya wis telat. Ampun kapok nggih ngejak kula nggih. Wis kapok wingi-wingi ya. Ya, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Mbak Elisa iki no, ya sing padha do ditakokke. Ya, pancen ya kudu melu ya, Mak. Iya. Je, suwan kula mriki wonten Blitar, suwan malih kaping kalih nika nggih, Pak Seno. Calon kaping telu sesuk malam tahun baru eneng pendopo kabupaten nek ora kleru. Ya. Aduh, aku ra sida pulang kampung ya. Tetep mangkat rene. Siap. Calon kaping papat mau ana sing nimbali supitan putrane ning dinane urung ditemtok. Oh, dereng 2020. Heeh. Ya wis ora apa-apa, Mak. Iya, matur suwun karo para warga
pepunden pini sepuh silenggane kene sing wis nampa awake dhewe. Nggih, matur sampun nuwun tebeh-tebeh wonten mriki nggih kathah napa seniman-seniman kathah budayawan nggih kathah ning nimbali nggih nimbali saking Jogja nggih Pak Sino. Dados nggih kehormatan saged sowan mriki. Lah iya, ya pancen ngono kok ya. Iya. Nggih. Napa, Pak? Wilujeng panggih ki sehat sak rombongan. Pumpung tindak peloso kerep Blitar kula Pak Sutanto alamat lesean ayam goreng Sri Kandi Blitar nyuwun gending sesideman anggitanipun piantun Blitar pepunden ya menyanipun Bapak Sukron Suwondo anggitanipun nggih mangke badhe kula aturaken ya alon-alon ya Mak ya pokoke anggere rata wae ya ya kowe arep ngaturke apa nggih napa pamundutan sesuai pamundutan heh sesuai pamundutan sesuai mikmu cilik Pak sesuai cek-cek A sesuai pamundutan oh biasanya nek bengok-bengok serone ra jamak-jamak kok laiki anu eh aku mendengar gemah suara kowe balik A lah balik-balik lho Pak desa cah desit ya mung krungu penggemah suarane kok gumun ya gumun oh mahmu nang Sulawesi kono mbiyen kiwa gunung kidul gunung nek bengok ming terus kewane do teko kaya Tarzan bae. Ayo Mbak Elisa ngaturke iki ana sing nyuwun apa jeneng iki? Sesideman yo kena. Yo. Piye mau Mbak Diva cilik semono suarane wis ngedap-edap. Luar biasa nggih Pak. Masih kecil tapi bisa nyanyi, nembang, kathah-kathah tiyang si alit-alit. Anakmu lo mancing wae ra iso nembang. Mbok diajari, Pak. Mbok wangunno lo anak dalang. Ning nek anakku jajal iso lo anakku kowe tenguk ning kono tak kon ngepaske bathukmu pancine iso. Badune. Nyepelekke jajal apa piye? Bakate mancing ya ya ora apa. Ah sembuh kae tiru sapa. Sing marahi mbiyen pas kae abah bojoku ngetengke anakku kuwi aku mancinge ora edane dianan kok. Ora leren ya jaman semono ya urung pati ya gayeng ngene iki. Ayo ben bengi ming moncang mancing sobo segoro sebo kali. Iya. Mana saiki dadi bareng tak akon mayang kok malah ming gayane. Ya durung sesa ono wayahe. Ya ya muga-muga. Teruske bapake muga-muga. Amin. Ya wis ben mulane nek ono bocah cilik ngono kuwi ketenan. Kaya arep tak kukup-kukup wae rasane sa. Nggih. Ya ya kowe bali. Piye? Di kowe Bali. Biyen aku ngukup kowe wis seneng lho asine. Ning terus kok sok rasane. Sosok suwe nang omahku saya ngrekasake ngrekasake. Ya kuwi kan dadi tanggungan jenenge ngukup wong ya kudu makani. Makani omong sego karo kerupuk karo kecap. Ayo angin to. Wong ki prihatin sik. Ya, su nek wis mukti kuwi mangane sing enak-enak perkara urung mukti ki mangane sego sing sego kecap tok sik ra apa-apa. Ya. Ayo sesideman diaturake. Tembange iki karyane penyanyi pepundenku Pak Haji Sukron Suwondo. Iya. Nembang pas to ilate. Heeh. Nek nek ora nembang kepiye, Pak? Aku nganti susah kok nek. Iya. Tur nek omong iki tanpa nganggo tedeng ngaling-aling tur marah isin. Iya. Mau teko dek ning nggone tarup ngono ya, de bareng aku lek mlaku ngono ya. Slangle, Pak. Iya, mongko rung disuguh apa-apa wae. Aku mau jojor apa anane blak kotang. Blak apa? Blak kotang. Apa? Terus terang. Terus terang. Nek cara Jawa blak utang terus terang. Blak terus terang. Aku yo mau kowe dinei suguhan ora? Ora. Wah, ya wis ora. Ora dinei kok ning ngene pasen. Suguhane iki cara makeman, cara kolonial jaman Belanda. Oh, iki. Hooh, iki, Deng. Iki ne. Ha, iki. Apa iki to, Pak? Heeh. Apa jenenge mau, Pak, jenenge? Apa? Truk Bintul. Truk
keroh bintol. Oh, nek cara suara sih truk bone. Lho ki asli kok panitia sing ngomong kok. Iya, truk bo, truk bintul. Iya. Truk bintul. Ah. Truk bintul. Enak mau aku jajan. Iya. Aku kaget ya mau. Monggo pada truk bintul. Aduh aku. Tak jenenge. Monggo sing ngendika Piai Putri lho. Tenang. Aku emangnya kenapa nih? Dek ngendika ki ya ora guyu, aku guyu malah lho kok gumujeng, Pak. Mboten napa-napa aku ya ngono. Nek niki teng mriki niki jaman biyen, jaman londo biyen. Niki jenenge truk bintul. Terus nek cara sulap sih truk bone. Truk bone. Truk bintul. Truk bintul. Enak tapi aku montet loro. Oh, aku entek akeh biasane. Doyan Pak truk bintul. Oh iya. Yo. Neno sowan menyang kutha gedhe ki arep S2 psikologi anak etungan marai bongko iki mah etungan yo pinter kok setunggal nek Jawa. Ayo, tekan 30 wae, wis ge wis. Setungkal. Kli. Kli. Terus sekaban kangsal. Kangsal nem petu. Heeh. 89 sedoso. Sedoso setungkal. Sedoso setunggal dengkul melocot. 11. Selewas. Selewas. Rolas. Kali welas. Kelih welas. Terus. Telu welas. Tiga welas. Tiga welas. Kawan welas. Papat welas. Kawan welas. Kawane welas. Terus. Limone welas. Terus. Enem belas. Pitung belas. Ben mengke waras ati. Wolong belas, songong belas, kalih poso belas. Kalih dosa ya kalih dosa tho. Kalih dosa. Kalih poso siji setunggal ya. Kalih dosa setunggal, kalih poso kalih. Kalih poso tiga. Kalih dosa papat sekawan, kalih dosa limo. Kalih dosa limo. Bener. Awe terus tekan 30. Kalih dosa enem. Kalih dosa pitu, kalih dosa wolu likur. Likure dorong. Likure ning endi ya, Mas? Wis sadar lagi sadar. Kalih dosa terus selikur kalih likur. Selikur dosa. Selikur dosa. Selikur kali likur. Selikur kali likur. Tiga likur. Tiga likur. Kawan likur. Likur. Lima likur. Selawe likur. Selawe tok. Enam lawe tok. Enam lawe tok. Pitu lawe tok. Walu lawe tok. Songo lawe tok. Telung dosa tok. Kok ngono kok S2. S2 kok bosok yang iya, hitungan karang nek model kono angel ya mak. Mulane aku ngajari nganti mumet dhewe kono. Iya. Ya ora ajek iki soalé Pak. Basa Jawa iki angele ngono kuwi. Mula aja ngremehke basa Jawa. Basa Jawa itu bahasa terkaya di seluruh dunia. Paling sugih dhewe. Paling sugih. Piro duwite? Hah? Duwite piro? Paling sugih tegese kosakatanya paling banyak. Oh, ora perkara kosakata paling banyak. Ora perkara sugihe. Iya. Nek tiba iki nek basa Indonesiane ping jatuh tok. Ning nek Jawa ana krungkep, gegeblak, ndelosor, kelumah. Ya kes mangan to. Krungkep iki apa? Krungkep iki tiba ngene iki krungkep. Oh, krungkep. Gegeblak iki ngene iki. Ndelosor iki ngene iki. Delosor. Kelumah iki ngene. Lho, werna-werna madang kowe pirang-pirang. Iya. Madang akeh. Hah? Madang akeh. Oke. Okay. Dahar.
Oh iya dahar ya ti, dahar mangan. Nedo apa? Nedo nerdo nedo mangan gaglak apa? Gaglak gaglak muntal muntal cakak kayuh lintang kuwi nek kanggone piyai sepuh nek kowe ketemu karo wong tua langsung tok unanu nek ketemu cah cilik kowe muni ayo dek gek dahar. Oh nggih dek dahar. Nah nek karo wong sing sepuh monggo Pak kula aturi gaglak. Paseno gaglak. Pun gaglak dereng Paseno. Wau sampun gaglak dereng. Kula wau sampun dahar. Wis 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 Paseno dak gaglak dereng. Wis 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 gaglak wis. Oh sampun gaglak. Malah keneng dhewe aku. Iya. Teruske. Ben salah sorry ya Pak Paleni. Bendera Truska Yung Yon Selendang Kuning Kang Sangking Buke Suara kurang premono ning wasis agung rom Angung rom marang bendoro nenone Tio pijer ngincangake alis terus tresno sesideman ya. Monggo.
maksudnya ya mak iya mangga ya urip kono masa kok malah judek to suwe-suwe sa. Sotek. Oh ki nek omong ki ra iso alus, ra iso sopan. Napa dawuhipun? Lho wis sopan, lho wis tak basa, wis nganggo basa ya. Heeh. Ya. Ora apa-apa, mengko meneh. Ya, ning iki kancane ya ben anu gentenan. Ya, mergo oh iki mau ora ana tulisane kok sa. Oh mboten wonten. Iki berarti pancen saweran nggo kowe. Niki nggo kula. Heeh. Nggih Pak Seno mboten. Ora mus. Oke, matur sempan luwih nggih Pak Seno. Pak Seno itu emang baik hati, udah ganteng, duh. Suka mengayomi, gemar menabung. Lengkap sudah. Mana minta alam wis ora ana undakane, sa. Ya, suka mengayomi. Nek dikeki dit ngono kuwi. Ora ya karo besengut kae. Ya, ya wis ora apa-apa karang. Heeh. Iki eneng pamundutan kok. Ya, pokoke engko kripik gedang kripik tilo si tedang waton roto ya ana sing nyuwun podang kuning oh ya saking Bapak Santo Ploso Arang wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya diaturake podang kuning sapa sing kepareng nyekar ya monggo Mbak Ika Suhesti ya Mbak Ika monggo jumeneng Mbak Ika ya sinden saka Gunung Kidul no. Yo
Jogja bagian wetan. Iya, Jogja lantai 2. Heeh. Kok lantai 2? Munggah gunung. Ha iya. Monggo Mbak Ika. Alon-alon. Ya. Ya. Nggih, sugeng dalu, Pak Seno. Aja nek sugeng dalu ki aja karo aku, sugeng dalu karo para lenggah. Sugeng dalu Bapak Ibu. Nah, sing para lenggah. Ngono kuwi kok. Terus pundi? Ngantuk dereng. Dereng. Kok lemes nggih? Nggih. Heeh, iya. Aku rumahsaku piyai penonton kene iki nyenengke. Iya. Pripun to? Kok lemes ya? Nggih. Ngantuk dereng, dereng. Maem napa? Pundi? Iya. Demenake ya, Pak. Ah iya. Iya. Ora kaya nggone dhewe kono. Heeh. Wis ngene dhewe piye, Pak? Ha iya wis kono iki mesti ngono kae to nek omong kokean ya ting brengok. Iya. Nggo lagu kokean ya ting brengok, pokoke angel. Iya. Pokoke di apa jenenge iki? Le ngladeni iki angel. Iya, ya ora apa-apa. Heeh, pancen yo nggon-ngone dewi-dewi. Yo, monggo, Mbak. Podang kuning diaturake Mbak Ika. Yo. Podang kuning, Mbak? Nggih. Bawani napa langsung? Dibawani. Yo. Kok nggih, ngono kok mengo kancane apa iki? Lho. Geleng-geleng bawane lho Pak Lali. Wah, ya wis tobat tenan iki. Kalah karo cah kelas NMSD. Iya. Ya karange ya cah cilik karo kene wis tuwa ya. Lho bedane apa cah cilik wong tuwa? Daya ingate menang cah cilik napa piye? Nggih. Ya ora kok ya nek daya ingat ki nek dilatih terus ya tetep kelingan terus. Iya. Ya ora mesti. Asinden iki nek nang panggung sing dileng-eleng ora kok tembang. Iya. Napa? Panganan. Ha iya. Yo. Nadyan wujud temong peksi neno-neno thank you.
banget. Diaturake Mbak Ika Suhesti. Yo, wah jan gayeng ya Mak ya. Tutukan balungannya anggere padha, anggere rampak mesti kepenak dirungokke. Yo. Dasare sing ngendang ya saka Bandung. Wah yo. Saka ngendi? Cibaduyut. Oh. Dadi sadurunge ngendang iki mung gawe sepatu. Heeh. Ya wis ben ora apa-apa ya. Genti saiki Mbak Tatin. Yo, ndak wektune selak ngoyakno. Yo. Yo. Sinden bodek. Kok bodek? Bodek ning ngarani alisan nek ngarani sinden bodek. Heeh. Budek kok. Iya. Ya sinden berbobot iki nok. Ya. Luwih saka 70 kg. Mboten ya. Ya. Pira? Mboten. Ora iki sing ngomong sapa? Awak semono kok. Ora luwih saka 70 kuwi njur pira nek ora 70? Tak 8. Ah, kurang 2 kilo. Kurang 2 kilo wis 70. Heeh. Bobote wis ora umum. Anake lagi siji awake wis jeblok semono. Ya dasare pawakane lemu. Hah? Pawakane lemu. Ya ora nek ku ya mergo kowe iki nek nyindhen mung mangan wae. Ora ono enteke. Kuaci kok entek patang wadah. Iya, nandur apa mangan. Ben ra ngantuk lho Pak, ngantuk. Ah ben ra ngantuk iki ra ya piye nyatet apa notasi ngapalke cakepan apa ngono kok ya. Meng mangan wae. Sing jeneng wong nyinden, wong wiyoga kuwi wis patrape kaya wong tapa. Mula jenenge wiyoga. Wiya sing aranane yoga kuwi tapa. Penabung iki nek sikape ku ngadep gamelan ya wis meneng wae. Ora ngopo-ngopo. Ngombe ya kena ning sithik, seruput terus udut. Udute delikke ora di udut nganggo pipa. Men weruh wong nonton. Ya. Wiyoga kuwi sipate kudu anteng. Lah engko nek kancane anteng kowe bingung. Lah iya ya sok ngono kuwi karangan kok. Iya. Nyewuhke ya. Heeh. Ayo nembang apa? Pamundutan wis telas. Ayo. Telas. Ana nembang apa? Kok serak to kowe? Napa nggih. Wah, wis. Nggih, Pak. Yo, nembang sing apik. Iya. Ngaturke para lenggah kene. Nggih. Gubuk Asmara? Hah? Gubuk. Yo, wis. Oh, nggih, Gubuk Asmara, Pak. Yo, Gubuk Asmara. Oh iya. Mangga Gubuk Asmara. Ya. Wong wedok kok ming dilumahke ning Gubuk Asmara kok trimo.
mongko tanpa bantal, tanpa kloso. Sapa ta iki? Gebuk asmara kuwi lho. Cakepane kok tanpa bantal, tanpa kloso. Oh nggih, Hancen. Iya. Ning kenapa nggih enten nggih, Pak? Ya ana. Oke to. Oke, rumasane. Nggih ngagem bawa mboten. Nganggo kok apane mung dadak takon ngagem bawa mboten to. Kok nek wektune silak entek jare. Ora isih dawa iki nang arep tanggo gulung-gulunge sak karemu. Ya, ya. Nyingkar nyingku aku anggere pamundutan ra nganggo duit ngene iki malah tentrem nok. Iya. Lah napa? Nek nganggo duit iki sindene engko anggere rampung terus ming do njaluki wae. Iya, wis ngene iki wis malah apik. Mboten enten to niki? Blas. Kok kendel berarti nggih? Oh iya, ha iki ming entuk rokok telu. Iya. Wis engko tak gaweke sopirku. Heeh. Wiwi Tresno tulus nadyan engku bek asmara. Ya, mulane nek supaya aja gerok iki tekan nggone terus sare ngaso. Ya. Lah nggih, wae kula nggih langsung bubuk. Nah iya, lha ya ora papane nang nggon aula. Pancen aku sing njaluk kok. Oh, panitiane pancen sediane arep nyediani hotel ning aku wis pun mboten saking aula sing jembar maun gelari kloso. Iya. Lah kene napa? Ora kancaku nang hotel iki do ngisini-sini. Iya. Kok ngisini-sini? Wis ora sah wae ndak, malah wirang. Iya. Endi sing metilke kran, endi sing napa nggih to? Wah, wis. Ah wong kran iki kudune nek metu banyune iki nengen kok ngiwa. Kuwi dipeksa. Tuak. Nah. Tobat ora? Ya. Sing gender iki apa? Mungkin sing ke mana? Napa nih sing gender? Nek model saiki iki kloset iki ya. Kuwi ming linggo, terus nuwun sewu nek arep resik ming kari pejet. Crit ngono kuwi banyune munggah. Cut ngono kuwi pas. Pas. Ayo pas gon kono kuwi. Dadi ora usah dadak bingung ming kari pejet. Tek wis resik dhewe. Ha kok mlayu. Oh. Lah ya kan. Dipejet ning sono macrotno. Wae apa iki? Waduh ayo tekan dinti. Iya. Do ngisin-isin ki. Kurang do pengalaman ning do wegah takon kaya sok. Iya. Ning ora paham. Ah iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Nek jenengan apa? Aku ki wong pahaman kok dadi. Masak to. Wadah ora. Iya. Ya aku wong dongan dadi rasane dadak werna-werna. Iya. Mbah. Iya. Napa? Mpun. Ya. Neno nano. Eh. Iki apa ta? Kodang ngoreng kok gubekas ngono ta? Gubekas. Lah napa jenengan mikir napa e? Ora mikir apa-apa, mikir kuwi mau lho muncrat munggah terus melayu gitu. Iya. Oh, bayangke ngono kuwi apa piye? Apa? Bayangke nek kena banyu kuwi. Heeh. Ya. Neno nano. Eh. Gubuk asmara. Ha, karena lagune iki janjane nadane meh padha. Raup priyen? Apa? Raup. Raup dengkulmu mlocot kuwi. Kurang ajar to. Iya. Ya ben melek enten lho. Mangan.
Ayo. Kaya kowe melek kok mangan. Iya, ya ora apa-apa, mula wae iso blegak, saya blegak kuwi. Kuwi mburi tukul kuwi. Apa? Gegermu ora tukul loro. Tukul apa to? Aku ya tok demek kuwi. Ora apa-apa ya, iki nggo variasi. Variasi ora. Daging kok. Nek, maksudnya nek delok sing arep ra ketok ya delok sing mburi ngono lho. Ya kowe madhepno aku tak sing mburi wae. Iya, sing mburi iso nek di setagene iso mentul-mentul daginge ya mangan. Nyok kleru barang. Sing enteng nyebai. Iya, mangga. Yen lima. Mau kendangane cara tulung agungan dadi kok ya nek joget ya dipaske ndang tung de tung tak ndandelang ku nak ndang tung ndang tung tok tak tok tak ha iya ora ming megal megol ora pas lu kendang iki pas mboten apa iki mau pas mboten aku ngrasake pas ora ya rada pas oh ayo wong kuwi tergantung kowe kok iso ngrasake pas ora ya mangga Oh!
Eh. Enten panyuwunan lagu. Apa? Lali janjine. Oh, ayo kuwi tanggung jawabmu sing nampani duit kowe kok. Lah kula ampun lho. Ya ora apa-apa, engko pasrahke ayo apa iki ya ana nawala iki lho. Teko meneh panitia pergelaran wayang kulit. Kula atas nama keluarga besar nyuwun gending sepindah pepeling. Oh iya, diaturake kaping kalih wae ngaren. Oh iya. Ya. Titik kula ta? Kok sadis lah mu nyawang. Ora apa-apa. Nah iya kok ya. Nenone mangga. Catetan mau sing nampa ki mau sapa? Kula. Ah ya wis engko ditembangke lali janjine. Ya. Kula melek. Lho, lah nek arep ora kowe ya kekno kancamu sapa? Tak pilih mriku. Ah ya wis, berarti engko kuwi jatahi kancane. Ya. Ngene-ngene iki peraturanku sapa sing nyambut gawe ya kuwi sing entuk dit. Nggih. Saniki kula duduk. Ya duduk, duduk. Ya wis. Ya. Sing lali janjine ben Mbak Ayu. Ya, kuwi dite dikake Mbak Ayu. Ya, mamundutan kok ngono. Mbak Ayu nganu sik wending apa jenenge iki? Pepeling iki pak keluarga besar panitia kok ya ngundak anu. Ya. Pepeling sik jumeneng. Ya. Napa lho? Ora apa-apa wong arep nembang kok kaya ngundang kirik. Lah niki nek carane ngetes mic niku ngeten iku. Oh lah iya. Napa niku? Ayo kaya ngundang kirek to. Ngono kuwi. Tes-tes ngono malah ora apa-apa. Ya. Monggo. Pepeling keluarga besar panitia no. Ya, karo wae ngaren. Mesthi kudu eling nenone nanana. Ngono kae. Oh iya. Nggo diaturake nek cukup waktune ya, Mak. Iya, mergo iki nek nganti telat wektune lakone iki urung kecekel lho. Iya, aja kuwatir. Iki para ponokawan lagi tuku material. Iya. Nggo ngopo? Nggo mbangun gedung kesenian kuwi. Oh iya. Ya wis ora apa-apa, mangga. Ruko no.